wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eko Adi Masuki Utomo, mahasiswa PTG dalam jabatan kategori 2 2022 Universitas Negeri Semarang siap melaksanakan uji kinerja. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kangge miwiti pasinaon ing dina iki kelas tunggal saged mimpin ndedonga nggih. Ketua kelas monggo. Terima kasih berdoa. Terus beritahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan berterima anak sekolah. Pasti nggih, jadi berterima ingkang izin nggih dinten iki nggih. Sugeng enjing para siswa, piye kabare para siswa? Langsung saya nggih. Muga-muga tansah diparingi sehat. Nah, saengga awakmu bisa semangat anggone sinau. Wiwit iki jam di sana ngasih mengko ngasih tekan jam pungkas. Ini sinau nang apa Mas Mbak? Aksara Jawa. Ya, aksara Jawa. Nah, iki arep diwiwiti pas sinau tinggal, pas sinau anyar. Nah, kira-kira apa sing pisanan? Coba kajian pertama sing saya ini. Maca enggak? Maca enggak? Maca ya? Ya. Nah, pisanan. Para siswa, apa kamu menyang rapat etik atau rapat tahunan? Kamu pernah rapat etik tak? Orang sing pernah, orang sing orang. Berarti sing orang iki ora melu karang-karang ya. Nggih. Nah, ning rapat itu to kalau iki sing pernah melu ya. Mesti ana sing salah satu pengurus, ya kan salah satu pengurus tidak ada sebahan matur ning arep memakai. Iki dari apa? Jadi seseorang yang mengerjakan seseorang atau pidato. Jadi saya misal dia awakmu jadi pengurus Karang Taruna. Dari pengurus ya, jadi ketua nih, jalannya sekretaris sih. Kira-kira awakmu dia diutus seseorang, tidak seseorang mengerti ya, mengerti anggota itu mau ya. Bisa orang kira-kira. Saya belum bisa. Nah, saya bisa pernah ya Mas ya. Menawar yang sekolahan kalau organisasi pramuka, organisasi politik kendel ya, mesti wani. Yang pertama misalnya wani dhisik. Rakyat ngumpul kan Arab sing diomongnya apa mbok. Iya. Iya, wani dhisik sebenarnya. Modelnya siji, kendel dhisik. Nah, ini mau kira-kira silangnya apa? Sing bisa ini tujuannya apa? Nah, tadi bisa dibaca ini ancas atau tujuan pas naon, monggo. Peserta didik dapat mengidentifikasi struktur teks suara. Didik dapat menentukan kata yang dapat dianggap sulit dan terdapat dalam suara dan mengartikannya. 3. Peserta didik dapat menyimpulkan isi teks suara. Nah, tujuannya sinau ini iki sing pisanan awakmu ngerti struktur seseorang. Jadi, nek mau modal kendel saya terus awakmu ngerti struktur seseorang iki. Pisanan sing diomongno apa wae? Apa langsung muni tujuan arep omong apa ngono? Nah, iki mengko arep sinau ini urut-urutane nalika nindakake seseorang. Identifikasi struktur utawa cengkorongan dasare seseorang. Sing loro awakmu. Nah, kok tak bagi seseorang, apa
sekian ketembungan sing wis mbok ngerteni lan ana ketembungan sing kurang dingerteni. Nah, mengko dibeli sing urung mbok ngerteni tegese ketembungan mau terus mbok goleki maknane utawa tegese gunane basa sastra. Nah, supaya apa? Oh, jebul iki tegese ngene. Oh, maksudnya ngomong iki ngene. Nah, kuwi. Terus nek wis ngerti maksude omongan itu mau, ya toh? Mesti awakmu mengko ngerti isine teks seseorang. Nah, seseorang iki sing arep diomongke, sing arep diandharake nalika ngomong seseorang itu apa? Waktu ora ngomong nek bisa dadi petua, jadi iki harus ngomongke apa? Arep ngomongke mengenai rapat pituasan, so kalau ngomongnya ini semuanya sudah apa kira-kira rapat apa mungkin? Rapat liburan musim dingin, liburan dan saat itu. Nah, ini saat dulu dimulai, ayo bulanan saya. Ini kalau siswa, cara saya apa sih biar gak beda? Beda? Nah, ini oke. Oke. Namun, mana paketannya? Ya. Dibuka Google Chrome. Diketik kahoot.it sini. Kahoot kahoot it. Kahoot.it. Nah, saya wis mlebu ini. Iki Mas Aris. Kahoot.it. Kamu buka? Kon? Yo, kahoot.it. Yen wis mlebu to ana ini, dilebokne ini. Nah, dilebokne ini. Loro papat, soro, nah, mohon ya, saya suku rilis Pak Fatur, Ahmad Asrori, monggo, sana sih. Mesti atur namun. Tadi. Sama sendiri juara. Nah, lalu kira-kira Aris juga Aris. Ji, buat sopo ini serius. Sunyi kelapannya, ya teman asik. Ini dulu ini apa ya? Ji, suci, ya, Ji. Terus Gila, Aris, menawar yang juri rakyat tak tulisannya ya. Ya, Rabopo. Nah, saat ini mau apa nulis? Kira-kira ya, sudah nanti. Kalau ini seorang kita kesini dengan seorang ini cangkolongan seorang. Iki tembung kira-kira sing tembung angel, tembung iki dadi apa wis. Awakmu apa aja nonton video menani salah siji paraga kan nginjakake seseorang. Mengko terus semak video iki ya. Nah, kok iki mung terus semak apa wae cangkolongane. Mesti cangkolongan ya struktur seseorang. Terus kira-kira apa sing orang familiar, aku tulis ya. Nah, jadi monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini rasa-rasa kalau jenengan mau kebagian
Mugi tansah kajiwa kasariwa dhateng kula saha panjenengan sedaya. Dumateng panjenenganipun para pemuda sesepuh pinsepuh ingkang kangge stuti. Dumateng pepoyangan keutamaan ingkang pantes pinunti. Para satya wedha cara madya derasan para rawuh kakung semawan putri ingkang pantes lamitra singgasana. Kula ngatur sumangga kula saha panjenengan sedaya tansah ngaturaken puja stuti dumateng Gusti ingkang kathah jagat. Inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking pengayunanipun satemah kula panjenengan sedaya saged kempat manunggal wonten ing papan menika kanthi nirti sambikala. Ing pungkasan kula ngajak mliginipun inggih kangge para winaneng mbok bilih supados semput wonten ing karya murid ndadosaken negara Indonesia ingkang mardika. Kula kinten boten bijaksana menawi patah kula nggih matur pramila cekap semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing kawitangan menika. Mbok menawi kathah kawetanipun saestu wonten agung samudra panaksani. Jeneng sira wadal kaliyan sesundiran apuranto menawi wonten Pak kawula. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kalau mau nonton bukan tidak aku orang di sana. Cukup diri mau. Kira-kira cengkolongan struktur sesuatu ya. Orang struktur. Kalau pamugornya no? Salam itu ya. Pamugor kan salam. Terus kalau kemudian pamugor. Salam kata gini. Atur paku mantan. Betul? Terus apa mana? Atur puji syukur. Wonten mau teng mriki? Wonten. Iku ning pamugor. Lajeng isi. Yang isi ana apa wae? Isi. Ya, mau kan kalau begini ya. Sing arep bos atau santas ninggake surat. Ini surat mau. Ono. Wonten nggih? Terus wonten pangan aja. Wonten pangajake wonten pangajak karo apa nggih? Oh, pangajak tok. Namun pangajak nggih wonten nggih. Nggih, wonten isi. Lajeng wonten pasono atau penutup. Ono apa wae mau? Penutup. Atau panggono ini apa? Wonten. Lajeng atur pangapura. Wonten atur pangapura. Wonten. Lajeng salam karo wonten nggih? Nggih. Nah, sapa video sing wis mau? Biasanya ekstra apa lho kira-kira? Basa apa sing diguno? Basa Romo apa? Romo inggih. Kira-kira wis nek miturut awakmu kira-kira wis trep ngono ya? Iya, piye Mas Aris? Wis trep apa belum? Sampun. Ya, sampun iki mergo ana rong alasan. Siji pancen dadi, sing loro sing bingung. Bahasane basa apa sing bingung kan ngono ta? Nah, kok iso sinau karo. Oh, ada kesan budaya iki dadi bahas sak terusé mau. Bahasane senajan awakmu ora patek ngerti ya. Sisi paham. Di sini apa? Kemerdekaan. Oh, kemerdekaan. Ya, ngerti. Kemerdekaan Indonesia. Sakjane iki nomor apa? Jadi agen of change. Agen supaya orang muda ngajak dari motor supaya orang muda ini jadi agen of change. Agen. Tapi orang dulu omongannya ya. Agent of change. So agen perubahan terus agent of development.
menajen pengembangan supaya apa? Supaya bangsa Indonesia ini prestasi kalau somben kembe awakmu bakal dijajah meneh kaya bumi mati kita lo diajak mau ayo jadi orang muda sing prestasine prestasinya nah aku mau mengenai video sing wis mbok simak jadi bab tanggung ya bab penting ning pelajaran ini ya pelajaran ngerti ayo pelajaran bab ini berarti tuh materi ini apa sih aku sinawi jadi tiga Cengkolongan yaitu perangan kang ana ing sajroning sisora yaitu purwaka siwasa lan wasana. Mengatu tembung sajroning sisora kang durung dimangerti tegese lan perlu digoleki tegese. Isi sisora kang dadi ancas nalika nindakake sisora. Mau kakak sing harus bersinarang penting cara sinarang penting lagi saiki kami memiliki awak sinau mau jalan di dan awak sing sinau ya tak sinau nah pas sinau ini monggo para siswa bisa gawe kelompok sak kelompok ana 4 siswa mergo mengko nek misal Pak ana siji sing nyempil kurang kepiye ya mengko ana sing 5 ora apa-apa ngene ya 4 nganti tekan 5 siswa sak kelompok monggo bisa damel kelompok mengko kelompok siji madun ana ning ini mau ya kelompok loro terus kelompok telu ini terus kelompok 4 kelompok 5 kelompok 6 kelompok itu monggo bisa bener kelompok kerja jadi sak kelompok bakal tak bayar loro ya tak bayar loro kosong bukan loro saiki disimak kan kamu ini jadi ya disimak saya mau awakmu senang ngabur dok namun antara kamu ini ada kok ada jadi mau coba yang pisahan awakmu identifikasi boleh ono struktur atau cengkolongane seseorang maksudnya kepiye kan orang bisa menganu seseorang ya teks seseorang nah teks seseorang kuwi dia sing mlebu pambuka iki sing mlebu isi iki sing mlebu pamu untuk paham dan pambuka kita apa wae sing disebutke ya pambuka ana salah pambuka atur makan atur syukur nah ini terus sakwise kuwi monggo sakwise awak oleh cengkolongan iki mau ya strukture bariku coba kan wis bocor kan mesti ana tembungan sing angel sing kuwi angel ya sing ora mbok ngerteni tegese wis sampun
ini tulis pun coba boleh ana tegese buat tulis sih wis nek wis ketemu cek kabeh lha kok bukaan kamus bau sastra baru di forum mengko nek sing mudeng Pak sing di Google sing akeh lha aku takon Pak Eko ya terus sakwise ketemu tegese ngene banjur sing terakhir awakmu goleki isi seseorang isi saka teks seseorang itu. Nah, ngono wis botongo awakmu saiki iso diskusi karo kelompokmu dhewe. Monggo. Hamzah, bon nggih. Berarti engko iki berarti neng kamus baru abstron. Ya. Itu ya, di olah sih. Sabun nggih. Sabun. Nah, ini monggo. Yen sampun sedoyo ateges berarti salah setunggal maju presentasi dhisik. Kira-kira kelompok di sing maju presentasi sing nomor 1 apa? Bukan. Nah, iki kelompok itu. Kelompok 3 monggo kelompok Mbak Ika Suci monggo. Ika Suci apa? Suci nomor Suci lagi. Suci Maria. Monggo, Mbak. Ya, presentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga kemudian sedoyo pripun kapripun ya. Wonten iki kula ajeng maparaken hasil presentasi kula kalih rencanakan mengenani babagan seseorang. Rencana. Jadi contoh. Yang sadurunge seseorang wonten kang diarani kecenderungan utawa struktur. Struktur yang sadurunge seseorang ana telu. Pambuka, isi, lan panutup. Sadurunge pambuka wonten salah pambuka yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami video atur penghormatan yang mriki Bapak Kepala Desa saranipun ingkang kinurmatan Bapak Ketua RT saranipun ingkang kinurmatan keluarga RT sekawan RW 3 ingkang kula tresnani mantuku karo kula sugeng rawuh sedaya warga lanjut puji syukur lan rumiyin sumangga kula panjenengan aturaken puji syukur kanjeng ing ngasanipun Allah Subhanahu wa taala kunjung ing asalipun Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Bela ingkang sampun peparing kanugrahan wilujengipun kuwe
kerajaan dumateng kita sedaya sehingga kita saged makempal wonten ing balekake mriki kanthi wilujeng boten wonten panggung setunggal tambangan setunggal menapa ya sedaya mau amargi keparingan Gusti ingkang Maha Agung. Jangan ada. Ayo ada Kak. Ayo Mbak, ada Mbak. Dinda ayo, ada. Bilang monggo. Ada nih. Ya, kalau tamu sekolah sini. Terus? Aku dari ngomong teh kurang. Sudah. Ini ngomongin baik, ngomong. Tulis dulu mas Faisal dulu. Pemilihan ini. Tulis dulu mau Simpan di. Orang itu kan salah ngomongnya. Cengkorongannya dia mau bener pun. Cengkorongan strukturnya mau. Waktu kan bentuk orang. Sami. Oke. Semanten ada sangat dua orang teman-teman. Menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, baik terima kasih. Kelompok tinggal dengan berbaca nanti. Itu. Sama Itu ya. 6. Kelompok? Panggilan? 6. Ya, monggo Bapak 6. Ya, monggo Mas. Yen semoga kula panjenengan ngaturaken puja puji syukur untuk ing masanipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Mulia ingkang sampun paring kanugrahan kawilujengan tuwin karangajan sumagem kita sedaya. Saéngga kita saged makempal wonten ing balekake niki kanthi wilujeng wonten tanggungan satunggal menapa. Sedaya wau Gusti paringanipun Gusti ingkang Maha Agung. Lajeng apa? Kaping kalih wonten isi
Ayo, apa anak saya takon? Kalau enggak, monggo. Enggak? Apa gimana? Ya, monggo. Piye carane dadi nari istilah ing dalam seseorang wau? Ya baik, apa isi mau kan mana isi, oke caranya begitu. Oke kan, orang itu. Oke caranya kira-kira tidak ini. Yang mana lah? Tidak kurang tapi akan menginginkan tidak sesuai dengan akan menjadi tali persaudaraan, menjaga tali persaudaraan. Biasanya kita caranya jaga jadi tali persaudaraan ini. Mungkin bisa bagi kegiatan sing kelihatannya dari kedua. Nah, di bagi bisa bagi kegiatan sing merangkul kabeh warga masyarakat. Terus oleh iso dapat mereka silaturahmi. Apa ya? Aneh saya? Oke, apa gitu? Aneh saya? Ampun? Ampun mbak, di ampun ada butuh. Aku mantan nekat kula lan kanca-kanca malah. Ini wonten kelepatipun nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun maju sedaya nggih. Kalau mau seperti ini ada lagi hasil yang enggak. Saiki sedaya bisa disimak ana ing ngarep. Nah, kesimpulan sinau ini pepanggilan sak bumi karo pepanggilan iki apa? Pisanan tengkorolan seseorang ini lagi Purwoko isi karo Wasono. Purwoko kedua Pambuka ya Pambuka terus Pambuka itu orang salah Pambuka atur pakurmatan atur biji syukur sesuai atur pangun ini sing piye atur nuwun sampun rawuh terus sing loro isi seseorang isinya mau sing atur ini ya tapi umumnya ya kita orang tinggal semua bukannya ya merana ya biasanya orang juga terus nanti pengajar atau pengarang tak terus Wasono nanti Pangguro nanti Pangguro dan dalam menu nanti Pangguro ini Pangguro wis gelem kurung ate surat mau gitu ya Pak mendengar yang dulu ya. Jadi sebenarnya awakmu dan diaturi Mas Haris Mbak Ikan Suci untuk perwakilan surat rampurna dan kira-kira apa ini orang pembukane isi karo penuh ketembungannya apa kodok itu orang kudu paket referensi semua internet kan ada. Nah, kesimpulan tak terusé tetembungan maknanya tembung kan bingung tadi biasanya bocor promo ya bisa mobil itu bisa digunakan maknanya orang yang baru sakral atau orang yang internet terus tembung salah kaprah orang yang tembung salah kaprah orang yang nganggung tembung salah kaprah tembung yang sedari salah lan akeh bingung ketembungan salah tapi akeh singgung jadi dia lumrah awet dulu utawa orang ngerti asal usul tembung. Nah, iwak dari tembung kita, mau harus yang kita ya. Presentasi mau harus yang kita ya. Anget ya. Nah, kita kira orang yang betul orang tembung kita. Ini pulau lan panjenengan. Terus tembung rencang. Gak mau ya, tembung rencang ya, rencang. Ini apa? Rencang itu apa? Membantu. Rencang pulau kalian rencang pulau berarti kayak juragan ya
Nah, kewan. Tapi nek basa Krama iki kewan basa bener kewan bantu. Tapi nek basa Krama nek Mas Aris mau pun jadi aku ya. Terus tembung kesempatan. Nah, kesempatan harus kesempatan itu mungkin tidak tembung kalau menggunakan satu rupiah. Nah, ini sini seseorang saking tulisan rokan kalau nanti jorok pengen beliau seseorang mau ya di sini seseorang mau ya tulisan itu berapa mau alatnya ngatur wakil karena taruna nanti jorok pengen beliau gue ngajak supaya orang dua aja bisa berdua tadi lalu tambah ya dulu tangan dulu adalah nah wis mau di sini jadi sambung lagi berarti sambung lagi tak boleh tadi kayak apa kamu sambung lagi berarti namun pisau kaget ya nah dulu ini sambung kaget kira-kira awakmu mungkin nggak ngenani pasti nanti lagi orang sing mudeng orang sing dulu orang sing mudeng apa mas? Orang ya sing mudeng paling tembung-tembung sing angel ya pembiasaan gitu. Terus saiki sing terakhir kalau pembelajaran seorang ini kan ono games, ono video, terus sebar kerja. Kira-kira ono sing perlu bener kan? Apa awakmu seneng gawe karo video iki mau? Ono ra sih video iki soalnya. Iya Mas? Oh, gini soalnya kurang akeh. Terus belum ya. Terus apa meneh? Saka video nih cukup? Suaranya kurang seru ya, suaranya kurang seru kan oh berarti ini masalahnya yang ada ya, speaker ya, itu anggur speaker yang gede. Terus apa nih? Dari kami gini nih, kayak kamu udah suruh SMA ya, cukup ya. Perlu orang gambar-gambar dulu ini kan? Betul ya? Oke. Ayo coba. Ada aku ya, pas ya, udah ya. Aku sim bungarep T AS. Mate ini serat itu ngomong bocor, terus novel ya, bener ya. Terus aksara rekan, iki seseorang, ano? Ada plan materi. Untuk disenang ini momen, supaya menggarap iso garap PKS. Nah, materi ini harus dilakukan ke? Ada di bagian penutup adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.